Ya, sampai jeblok ya berat. Tanpa musik gamelan mawon riyin ya kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mungkrang mangkring dados. Cik. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbok ni piye karepku? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak patu. Kete kowe jo mentang-mentang tak rasa elan wong lanang. Pak Piye no? Jarun te ati. Iya wong ayu. Aku nasu risen nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok ya rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja rewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo. Eman bu sayang kowe eling. Njur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pak nek ngono yen ana duit tak lagi. Mbok ni piye karepmu? Saben dina kok mung ngajak padu. Asil gedhe kowe jo mentang-mentang tak rasa irang aja wong piye wong ayu? Iya iya iya. Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit.
apa bener? Lek wanci turu kowe ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkring lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkring. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumang sama ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkring ora tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkring ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkring ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisi-ngisi Kurang, ya kurang, Mas, kurang. kurang Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Lah, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotion. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok ndek duit kuwi lek mu nyolong nandi. Loh, Lek mundhek wong nandi. kowe mesti bal ngedol TV kowe. Ajake kok Loh, ora ngedol TV bolo. Apa? Loh, Sing ngedol apa? BPKB. Omongno gembas iki kon ndang ngedum engko kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum. Nah, ngono. sik to Mas. Nyapa? Tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nek mu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Nah tapi kan kuwi Eling njaluk Mas ora Didik. iso. Halo, Bos. Ilingno. Coba. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iki. Kowe kowe tatok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Nggih. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya kene Ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku dek ibu pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho ya. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lelek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Lelek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sabire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Iya. Eman, tak kekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disaleh kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki mrang-mrang kok. Lah nek kembange kok konane. Ayo, lek wani jipuken. Ayo larase. Eman Bu sayang, kowe kudu eling. Yor kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hey, ho! Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok.